Seng nunggu sendang gayam. Sakidule desa kelahiranku keletan sak desa maneh. Arane desa Wonosari. Sak kulone desa Wonosari mau rupa sawah. Sak pinggire sawah kepara sisih wetan ana sendange. Sendang mau kayoman wit gayam sing rembuyung godhonge. Dening wong desa sak cedake kono, sendang mau dijenengake sendang gayam. Amarga dikupengi lan kayoman wit gayam pirang-pirang wit sing kabeh wit padha dene gedhe lan ngrembuyung ndadekake hawane adem lan edum. Nalika jamane durung maju kaya jaman saiki, wong desa sak cedhake kono durung padha duwe sumur kanggo nyukupi kebutuhan urip sing rupa banyu. Wong desa kono padha ngalap sumbere sendang gayam kuwi kanggo ngombe, umbah-umbah, adus lan sak piturute kabeh nggantungake sumbere sendang gayam. Ya ing sendang kuwi nalika aku isih cilik tau ngalami lelakon sing aneh nyeleneh. Lelakon sing nabet ing ati ora bisa tak lalekake. Ya kuwi anggonku ketemu karo lelembut sing mbareksa sendang gayam mau. Nalika semono aku isih bocah lagi kelas 5 SD lan dek semono aku ya durung sunat. Aku anake wong desa. Wong tuaku urip dadi petani sinambi ngingoni sapi. Pagaweanku yen bubar mulai sekolah utawa pas liburan sekolah ajek ngarit kanggo pakan sapi. Nalika semono ngepasi dino minggu wancine awan, aku ngarit suket ono sak cedake sendang gayam. Keranjangku durung kebak suket lagi watoro oleh setengahe mandek anggonku ngarit. Amarga aku weruh wong akeh rame-rame lagi podo nawu blumbang. Sajake lagi podo memet golek iwak. Atiku ketarik lan melu-melu jegur ono blumbangan. Banjur melu-melu memet ono kono. Ing kono akeh wong nem-noman lan wong setengah tua ibut anggone podo nyekeli sak warnane iwak. Rame semu rebutan. Wong akeh mau padha nggunakake sak warnaning piranti. Ana sing nganggo sirok, ikrak, tenggok lan sak panunggalane. Wong akeh mau racake padha oleh iwak sing pating petutuk. Akeh-akehe padha oleh iwak lele. Sanadyan uga ana iwak liyane kayata kutuk, cili, bader lan sak piturute. Mung aku dhewe sing ora oleh iwak siji-siji yo. Awit aku kalah trajang, kalah diwasa lan kalah piranti. Nalika semono aku ora duwe piranti kanggo nyekel iwak. Wong pancen tekaku ning kono mung perlu ngarit suket. Dadi kancane padha pating ciduk anggone nyerok iwak. Aku dhewe sing mung dumblang-dumblong ora oleh apa-apa. Wancine wis sansaya awan. Iwake sing dimemeti ya wis entek. Sing padha golek iwak uga wis padha mentas lan mulih kanthi nggawa oleh-olehane. Mung aku dhewe sing kami tenggengen domblong, kuciwa lan kepengin oleh iwak kaya wong akeh mau. Aku uga banjur mentas saka blumbangan mau. Wisuh menyang sendang gayam. Awit sikil tangan lan sandanganku gluprut gupak lendut. Sak bubare wisuh, aku laren lungguh ana watu leter sak cedake sendang kono. Kanti ati nelongso
kagawa saka rasa cuwa. Ora cuwa kepiye? Oleh iwak pirang-pirang. Aku ora oleh dhewe. Anggonku ngarit keranjangku ya durung kebak suket. Awakku wis kebacut kesel lan wetengku wis krasa luwe. Pikiranku merayang bayangake yen aku oleh iwak akeh kaya wong-wong mau. Mendah senenge simbokku lan sedulurku. Bisa lawuh iwak mengko sore yen padha mangan bareng wong sak batih. Nanging pepinginan mau ya mung mandek dadi pepinginan. Kaya ora bisa dadi kasunyatan. Wong nyatane aku ora oleh iwak tenan. Angine sumilir nyup godhong gayam sing ngrembuyung rompyoh-rompyoh. Dadekake hawane sumbribet silir. Katempuh hawa sing silir sumbribet mau. Aku ngantuk lan turu ana dhuwur watu leter kanthi awak lungkrah lan weteng luwe. Embuh, wis pira suwene anggonku turu ana dhuwur watu. Dumadaan krasa kaya ana sing gugah. Bareng aku tangi, ing sandingku ana wong lanang rupane bagus. Nganggo sandangan kaya wong desa, nanging luweh resik lan rapi. Umur-umurane sajake luweh enom tinimbang bapakku. Wong mau nyopo aku kanthi mesem sumanak. Omahmu ngendi le? Jenengmu sapa? Kowe anake sapa? Nami kula Yono le, anakipun Pak Marto. Griya kula dusun lan mriku. Aku nyauri kanthi ngundang lek menyang wong mau. Jenengku Sarpo. Undange lek Sarpo ngono wae. Omahku ya mung cedhak kene wae. Kowe rak durung mangan to le? Wong sing jeneng lek Sarpo mau sajake ngerti yen aku keluwen. Aku mantuk lek Sarpo mesem lan malah ngulungake kendi cilik menyang aku. Nyoh, kowe ngombe yo dhisik ben pulih otot bayumu. Kendi ndak tampani lan tak longo banyune nganti entek. Dasare aku yo ngelak lan luwe tenan. Tur kendine yo mung cilik. Dadi isine yo mung sithik. Sakawit tak kira yen kendi mau mung isi banyu sendang. Nanging kok dudu. Rasane banyu sing tak ombe mau seger, anyep tur legi. Rasane rada kaya banyu degan ngono kae. Nanging aku ora ngerti. Iku mau banyu apa? Sakwise ngombe banyu sing aweh lek Sarpo. Aneh. Rasane awakku kaya tambah sehat kanthi dadaan. Lungkrahku ilang, keselku ilang. Malah ora krasa luwe lan ngelak. Kowe mau rak melu memet ning ora oleh iwak to le? Lek Sarpo ngajak jagongan. Ya genah ra oleh. Wong tandingmu rebutan karo wong diwasa tur nganggo piranti. Bareng kowe mung gaco kepengin tok. Apa kowe kepengin mangan iwak tenan to le? Lek Sarpo nakoni aku. Lan aku mung meneng ora wangsulan. Sebab aku bingung. Uloh aku kepengin terus sing arep menehi iwak yang aku sapa. Weruh aku bingung lek Sarpo nakoni aku maneh. Yen kowe tak wene iwak lele, apa kowe gelem le? Aku manduk lan mesem semu bungah. Nanging yo kecampuran ora mudeng. Terus iwak lele sing endi sing arep diwenehake nyang aku? Wong lek Sarpo yo ora katon nyekel iwak lele. Ya wis, enten ana sedhela. Kandha ngono lek Sarpo terus nyemplung menyang sendang lan selulup. Aku menyawang kanthi ora mudeng. Apa sing bakal ditindakake lek Sarpo ana dasar sendang kuwi? Ora watara suwe lek Sarpo wis jedul saka olehe selulup. Tangane loro pisan nyekeli iwak lele loro sawang. Dadi iwake cacah papat. Lele-lele mau diuncalake menyang pentasan.
Lek Sarpo banjur mentas saka sendang. Lele patang iji mau banjur disundui nganggo sodo. Aku ora ngerti saka ngendi olehe sodo mau. Iwak lele sing wis disundui sodo mau banjur diulungake menyang aku. Nyah, iki kowe tak wene iwak lele ben diolah mbokmu. Batihmu 8 to le. Tak wenehi lele papat cukup setugel sewang. Butuhmu mau rak mung kepengin ngrasakake iwak lele to. Sundukan lele tak tampani. Atiku bungah nanging iya gumun. Dene lek Sarpo cepet banget anggone nyekeli iwak lele cacah papat saka jero sendang. Kamangka aku ngiling-ngilingi menyang banyu sendang. Ing kono banyune bening. Nanging ora ana iwak sing kumliwer. Terus lek Sarpo mau oleh nyekel lele ana ngendi? Sajae lek Sarpo ngerti yen aku bingung. Dheweke terus kondo. Tak kandhani yo le. Ngisor dasare sendang gaya miki ana gesongane kaya guwa. Lah, nggon kono kuwi akeh banget iwake lele. Lan lele-lele mau aku sing ngingu utawa sing duweni. Mula lele jero sendang kene padha lulut lan tutut karo aku. Nanging kowe aja coba-coba nyekel iwak lele nggon sendang kene. Yen ora ana lilaku. Sebab yen ora tak lilani. Uluh kok cekel lan kok gawa mulih. Tekan omah tiwas dadi prakara. Nanging iki aku dhewe sing aweh. Dadi yen dipangan kowe sak keluarga yo enak. Tur ora ana bebayane. Wis ndang mulya. Selak dadi pengarep arepe wong tuamu. Aku matur nuwun menyang Lek Sarpo. Terus niat arep mulih wae. Sanadyan anggonku ngarit keranjangku durung kebak. Aku mlaku marani papan anggonku nyeleh keranjang senggone rada adoh saka sendang. Atiku tambah gumun maneh. Dene keranjang sing mau isine lagi sak petoro setengahe. Lah kok iki wuruh-wuruh wis kebak suket manjung-manjung. Tur sukete ijo-ijo lemu-lemu. Terus sapa sing ngiseni keranjangku mau? Aku duwe panduga. Mesthi yo Lek Sarpo sing ngebaki keranjangku nalika aku keturon ana watu letter ngisor gaya mau. Aku banjur noleh menyang buri. Ing papane mau Lek Sarpo wis ora katon. Mbuh lunga menyang ngendi. Aku bali menyang sendang. Karepku arep takon sapa sing ngebaki keranjangku mau menyang Lek Sarpo. Gandeng tak sawang ora katon. Aku duwe panduga. Manawa Lek Sarpo nyemplung menyang sendang maneh. Sak perlu nyekeli iwak lele kanggo dheweke. Aku moro nyedaki sendang. Lan ngungak menyang banyu sendang. Nanging saiba kagetku. Ing kono ora ana Lek Sarpo sing lagi slulup golek iwak. Nanging ing kono katon ana wewujudan sing banget gegirisi sing dadekake aku banget wedi. Neratap lan jantungku nitir. Meh wae aku semaput amarga wediku. Ora wedi lan neratap kepriye. Ing sendang kuwi katon ana ula gede banget. Ngegonglong sirahe sak klopo lonjong gedene. Gulune mengisor udakara sak pupune wong diwasa. Ula gede mau rupane ireng delmok-delmok kuning. Kaya ula banyu nanging gedene ora umum. Sing separo awake ula mau kaclop ana jero banyu. Lan sak kupenge ula gede katon iwak lele sing cacahe ora kepetung. Jejel riel rubung ula sing nyegonglong kuwi. Aku kami tenggengen kaya kena kemayan. Nyawang kahanan ing sendang gayam sing gegirisi. Ula gede kuwi yo noleh kaya nyawang menyang aku. Karo ilate melet-melet mbuh karepe apa. Kesadaranku terus pulih. Sakala aku njerit undang jenenge Lek Sarpo. Karepku njaluk tulung menyang dheweke. Tulung Lek Sarpo,
Tulung le, tulung, tulung, wonten sawer ageng le. Aku tulung-tulung karo mlayu ninggal sendang gayam sambi undang jenenge Lek Sarpo. Nanging sing tak undang panggah ora katon ngirunge. Aku banjur nyedhaki keranjangku, tak angkat terus tak sunggi mulih. Iwak lele sundukan saka pawewe Lek Sarpo uga katut tak gawa mulih. Lakuku setengah mlayu ninggal sendang gayam. Mong aku ora mudeng menyang ngendi lungguhe Lek Sarpo. Dene tak sawang sakitere papan kono kok ora ana. Apa mungguhno Lek Sarpo diuntal ula gede mau? Nalika balis lulup ana sendang. Pikiranku kebak tondo pitakon nyemurupi lelakon sing aneh mau. Tekan ngomah, keranjang tak suntak sukete. Terus langsung dipangan sapiku. Iwak lele sing aweh Lek Sarpo mau banjur tak wenehake simbok ben diolah. Simbokku katon seneng banget nalika tak wenehi iwak lele cacah papat sing cukup gede-gede. Daya-daya iwak lele kuwi dibedheti lan diolah simbokku. Wanci bubar maghrib, aku sak keluarga padha madang bareng. Segane anget ku mebul. Lawe iwak lele disambel nganggo klopo diparut. Lele papat disambel dadi sak lemper ombo. Cukup kanggo lawuh mangan wong sebatih wengi kuwi. Tak sawang bapak, simbok lan kabeh sedulurku padha lahap anggone madang. Semono uga aku ya ora kalah dokoh anggonku madang lawuh iwak lele. Sak bubare madang mung kari lungguhan wong sebatih. Bapak nakoni simbokku. Kok lawuh iwak lele? Oleh metuku ngendi mbokne? Lele sing memet yono kok, Pak? Mau mulih ngarit karo nggawa lele kena kanggo lawuh wong sebatih. Mbuh, takonono dhewe. Oleh memet ngendi mau? Wangsulane simbok. Bapak banjur nakoni aku. Olehmu memet lele mau ngendi tole? Tokku memet ana Blumbang kulon sendang gayam kulon desa Wonosari, Pak. Aku nyauri rada duro. Orang aku yen sing aweh Lek Sarpo. Krungu wangsulanku, bapak mandeng aku kanti tajem rada suwe. Terus ambekan landung sajak lega lan nuturi aku. Yo wes, yen mung olehmu memet ana kulon sendang gayam. Angger aja wanuh wani njupuk iwak lele sing ana njero sendang. Kuwi lele dudu sak baene. Yen dipangan bisa mbilaeni. Mbilaeni piye to, Pak? Simbok takon menyang bapak. Tak kandhani padha rungokno. Bapak cerita. Ngisor sendang gayam kono kae wujute gesongan kaya guwa. Nggon gesongan kono akeh banget iwake lele. Nanging kuwi dudu iwak lele biasa. Kuwi iwak lele ana sing ngingu. Sing ngingu utawa sing duwe lele sendang kuwi dudu uwong lumrah kaya awake dhewe iki. Nanging lelembut sing mbareksa sendang gayam. Sing nunggu sendang gayam kuwi lelembut. Bisa mancala warna rupa ula gedhe. Uga bisa wujud manungsa nom-noman bagus rupane. Dening wong desa cedake kono, ula utawa lelembut sing mbareksa sendang gayam kuwi dijenengake Gus Sarpo. Mula dijenengake Gus Sarpo sebab bisa wujud ula lan uga bisa wujud wong bagus. Sarpo kuwi tegese ula. Gus iku undang-undangane. Lagi tekan semono ceritane bapak, sakala atiku madeg, kaya ditotok rasane. Saknalika kuwi aku mudeng, dadi sing wujud wong bagus ngaku jeneng Lek Sarpo kuwi. Ora liya ya sing wujud ula ireng delmok-delmok kuning sing tak weruhi mawon. Mula ngaku jeneng Sarpo. Pancen dene wong desa kono dijenengake Gus Sarpo.
Dadi yen ngono, iwak lele sing tak pangan wong sak bate iku mau. Sing aweh Gusarpa, ula sing nunggu sendang gayam. Waduh, atiku dadi deg-degan ora karuan. Nanging aku ora wani cerita menyang bapak yen aku mentas ketemu karo Gusarpa. Ya ula lelembut sing mbareksa sendang gayam. Malah-malah iwak lele pawewe wis entek dipangan wong sak bate. Mula kowe kabeh anak-anakku aja padha kegeden melek. Wanuh panin jupuk iwak lele saka jero sendang gayam kono. Ora mangan iwak lele ya wis, watone selamat. Nanging yen iwak lele kuwi wis metu saka jero sendang, wis urip ana sawah, ana blumbang, utawa ana kali, kuwi wis kena dipangan ora mbebayani. Sebab kuwi wis diuncalake dening Gusarpa, wis dadi bagiane wong. Lah iwak lele sing isih ana jero sendang kuwi kadang-kadang ya katon kena ditonton, kadang ya ilang musno, embuh menyang endi. Sing genah yen ora katon utawa ngilang kuwi, lele-lele mau didelikake karo sing mbareksa. Mangkono bapak nambahi ceritane. Krungu ceritane bapak, simbok nimbangi pitakon. Kok bapak bisa cerita sing tau diweruhi ula lelembut mau sapa wae to pak? Apa bapak tau diweruhi dhewe? Aku durung tau diweruhi dhewe. Iki mau wong manut ceritane sing wis tau diweruhi. Kayata Pak Mudin kae ya wis tau diweruhi. Mbok Semi sing sawahe cedhak karo sendang kae ya wis tau diweruhi. Lan ula mau kabare ya kerep nemoni karo bocah sing durung mudeng utawa bocah sing isih lugu. Mong welengku marang anak-anakku kabeh, ojo sembrono karo iwak lele sing ana sendang gayam kono, ben ora diganggu karo sing duwe. Bapak mungkasi ceritane, atiku dadi deg-degan. Wedi yen iwak lele sing wis dipangan sebate iki mau bakal mbilaeni. Aku uga ora wani ngaku jujur menyang bapak yen iwak lele iki mau sing aweh lelembut wujud ula sing mbareksa sendang. Amarga aku wedi disrengeni bapak, pikiranku goreh ora jenjem. Wedi mengko utawa sesuk keluargaku mbok menawa bakal nemu reribet. Nganti sewengi muput aku ora bisa turu, mikirake sesuk bakal nemoni lelakon apa. Nanging aku uga eling kulinge lek Sarpa utawa Gusarpa. Jare yen wis oleh lilane Gusarpa, iwak sing wis dipangan mau ora bakal mbebayani. Sanajan ngono, atiku tetep gureh. Esok biar padang ora ana lelakon apa-apa. Wong sebateh utuh selamat ora kurang sawiji-wiji. Tak anteni rong dino, telung dino, seminggu, sesasi, setahun, nganti pirang-pirang tahun, tetep selamat ora ana kedadian ala sing ana sambung rapete karo iwak lele pawae Gusarpa. Malah nganti seprene umurku wis 40 tahun luweh, tetep ginanjar rahayu dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Kacehna aku bisa nulis cerita iki lan tak aturake marang para maos. Lan durung suwe iki, sakwise lelakon anggonku ketemu karo sing nunggu sendang gayam, wis kliwatan wektu 30 tahunan. Lan aku wis urip duwe anak bojo ana Jakarta. Aku kok kelingan maneh karo lelakon kuwi. Durung suwe iki aku bali menyang desa kelahiranku. Sak perlu tilik kawilujengane wong tuaku loro sing wis sepuh-sepuh. Nalika aku ana desa, ing wanci sore dumadakan atiku krasa manyut. Kelingan karo Gusarpa sing nunggu sendang gayam. Atiku krasa kaya ana rasa kangen. Kaya rasa kangene marang tepungan lawas. Sore kuwi aku numpak sepeda motor, niliki sendang gayam, kepengin ngerti saiki kahanane kaya apa. Sakwise tekan kono, saiba cuwane atiku. Awit kahanane wis owah, alame wis rusak.
cendange isih ana wujute. Nanging wis kebak kisenan lemah, banyune ora ana. Wite gayam ya wis ora ana. Sajake wis suwe ditegor. Watune letter sing biyen tak nggo turu ya wis ora ana. Kahanane gersang lan mamring. Sajake rusake alam kono awit kagiles majuning jaman. Sing saiki wis sarwa maju. Saben omah wis padha duwe sumur pompa listrik dhewe. Cendang gayam wis ora digunakake nganti ketablekan lemah lan uwuh. Atiku dadi nelongso. Aku mikir yen kahanane cendang gayam saiki wis mati kaya ngene iki. Terus Gus Sarpa ula sing mbareksa yen kae ngalih manggon ana ngendi ya? Dumadakan ana sumbribite angin gede sing mulek ana sakitere awakku. Kaya-kaya angin mau sasmitane lek Sarpa utawa Gus Sarpa. Pratela yen wis ora manggon ana kono lan manggon ana alame sing sakmestine ya kuwi neng alaming lelembut.